Welcome back to my YouTube channel. Inside nomor ratu islik. Wah, iki lho Beb, sandal sing tak pengen ini masih mahal, Beb. Iki. Liatin yang ini. Liatin yang ini. Harga 1938. Kalau yang ini 979. Ya Allah, meh. Telung petang jintong meh sandal. Ya Allah, emane rek terus esuk ben Ramadan. Iso adus pedal. Kita ada di City Stall. Nang kene barangnya branded tuh. Mahal munya tapi adidol neh ra payu. Nang kene iki kudune wong sing wis kelas kakap. Lah dhewe jek kelas cetul iki. Kelas iwak cetul. Sama Ibu Pipa. Kita ini shopping setengah maga iki ya kita karang yo ngedum gajine iki yo ngedum penokaran dhuwur soalnya jadi arepe tinggi breh-brehan eman-eman. Masa depan kita harus dipikirkan dari sekarang. Bra iki. Ramenya weekend. Ada enggak jalan-jalan sekitaran sini? Kenapa? Ya an, mehong. Kok bisa? Branded ah. Kita cari yang diskon saja. Branded tapi sing wis diskon. Biasa. Kita itu perhitungan sekali. Kita yang dipikirin bukan hanya untuk ini. Ya ndelok sik. Paling tidak itu iki ya gede, Beb. Tapi kok yo tas kilo lho. Hah, kilo gala. Kilo. Oh, tas ngono kuwi lho, Beb. Sing lebih ke perempuan ngono lho, gel. Kae. Nah, iku shopping iki wis tubruk-tubrukan kok lek mlaku. Menggok ki ra gawe rating kok. Ora gawe rating, anggermu menggok kancane terak ngono wis. Jan kita iki mbah sing mangele mlaku lho nggawe gerang papat ngono. Lah ya mbah. Ki malah tuku sofa. Iki puilonge sing ke tinggi Olga olah gara. Aku lagi soal sing parasit ngono kuwi ketok ibul dibul. Tapi ya tinggi penak loh. Lah tinggi penak loh, Beb. Lah nggih angin enggak tembus angin, tinggi petetekan ki leluasa. Tapi memang kayaknya kan ngembang ya. Jebuk ngono model iki. Munggah lagi. Lera malah ngesor de kemang lantai loro. Lho kan bread gini. Kan living toh. Sing didelok malah berangkas duit iki. Ini berangkas duit harganya 5.290.
Berangkas emas. Digotong sak berangkase. Leleke berangkase semene ya maling gotong repot no. Lah sing iki. Lek nyolong digotong. Sing ngisore jengkelan. Lah sing ngesor iki ya aduh, wong lore mengkek-mengkek. Iki lho apik. Nggih lemek bokong. Cokot silet. Leci gue. Lemek bokong. Wih turu si Mumu. Ah malah diompong. Gah. Kurang ajar Mumu. Dan paling lantai loro lho Beb. Nang kene bakul teflon. Ndelok blender Beb. Enek ra. Sampai hujan gatel ya. Kalau. Ush. Ya Allah mahalnya 200 punjul ih. Ya ampun Beb. Aku sampean tuku copre. Larang. Sore enak Beb. Endi? Toshiba ekonomi dia. Media. Oh. Iki Toshiba. Endi? Ana coper-coper nggih depan. Dek depan sana. Iku ada chopper. Mek chopper wi. Enggak enak lianya. Enggak ada, Beb. Enggak ada golek blender. Lek iki angine. Mana lah? Blender. Enggak ada. Nang kene iki rata-rata ibu rumah tangga. Wong kene iki tuku larang-larang tapi lek amohno nganu nggae garansi. Jajal sebelah kene. Iki merek apa? Merek kita iki cari blender. Iki enak nang kene pil. Oh duduk. Enake tremo sih, Beb. Ini rata-rata bakul rantang karo tremos ki rantange stainless. Iya. Ora eneng. Enggak ada. Encam. Enggak semua itu jual blender. Nang Hongkong golek blender angel enake chopper. Oh. Kono kan era Beb. Peralatan bayi. Iki merek apa? Corelli. Mereknya Corelli. Iki malah kayak teko-teko. Ada banyu, Beb.
Alah rene iki mek hap-hap tok. Lebih kok apa ada sego, piring, mangkok, teko. Ngono kuwi. Wes ya kita mau cari. Wes, makasih Jalali like, comment, and subscribe.